pancen nang kono nang kene padha wae. Mesti nyepelekake karo bendara ki tetep mesti. Aku ki nek ora sabar ngono ayo ndelok kedudukan aku ki. Aja kerem duduki ngono. Wah, mesti dina nesu awakku. Lah piye to? Nek pancen nyetrika ora iso ki rak aja nyetrika, mosok gek nyetrika kok mujur. Ana kepala kok kaya tepas. Kepiye to tadi? Dul. Wonten menapa? Wonten menapa ya ora ana apa-apa wong diundang kok takon ana apa-apa. Kok wonten liprit menika wonten Ora. Sing tak takokke jane kowe iki setrika iso ora to? lho Pak saged. Lah iki piye tak nggon jebebeh? Ngaten to nggih. Kok Wong niku aja ngasih padha lan aja ngasih ngumumi. Umum setrika niku rak mujur ngeten to. Ha niku sampean madani. Monggo sampean niku wong pinter, wong wibawa. Ha nek ngono nek wis peneranganmu jelas kaya ngono nek ku nganggo tesmak ki ya tak nang cengel dadi Wonten pundi? ora padha nang gitok dadi men ora padha kuwi rak penemune wong edian. Kok niku jenenge ya ora patut. Ora saiki bababku iku kudu didandani iki omah-omahku lan sing jaga kowe iki Inggih. harus ada kebersihan. Soal apa kata-kata ya ditata. Kowe wingi ana dayoh Bali. Nggih. Kowe iki jane iso bahasa Indonesia lah. Lah wong Nek tak arani tak takoni nek ngadeg. berdiri kaya ngaten kaya nyambut gawe kene nganggo modal kepinteran. Wis jelas berdiri. Berdiri. Takon sing angel dadi Nek mlaku-mlaku, jalan-jalan, nek ra iso mlaku, lempoh. golek botol. Ngino lho. Nyambiane mer Ngecek cangkemmu. pun Lah wong jalan-jalan iso mbasan ora iso mlaku lempoh. lho. Kuwi omongan kuno kaya kono kuwi. Nek sampean ora iso mlaku niku napa? Tidak dapat berjalan. Ha niku nek bocah. Nah wong tuwa apik lempoh. Ngeten. Oh iki apik-apikan to. Ha nggih. Oh, nek apik-apikan apik jengkelit. Lah niku jenenge ngoso kok Bu. Aku nang kantor. Jam pinten? Kok meruput to? Den sek jam 6 kok. Aku kok dadi tekmu ya saiki iki samplok. Lho, ngaten. Agek karo bendaramu putri we ngereh aku le mulih kok nganti jam 2 we tak tampek. Kok kowe malah takon apa kowe bojoku? Lho mboten ngaten, mringgake. Kantor ki rak jam 7. Apa patute teng kantor iku ora kesuwen leleren ngaten. Aku le mlebu kantor karo ngenteni durung bukake pipet. Oh. Kejawi niku. Iku angrele ku mlebu kalah dhisik bukake pipet. Nggih. Aku ditagih. Oh niku to. Wong ijek kurang 2 sasi ya. Dadi wonten perkawis to. Lho aku arep nyambut gawe ya. Oh, nggih. Koke anu Kendaraanipun? heeh. Oh, nggih. Aja mini keciliken. Ah menika ageman saben dinane niku. Nek perlu gendongen we po. Loh. Apa gerah apa? Kon ngetokke kendaraan kok. Oh, monggo sampun kula resiki sedaya. Wis digenjot. Oh, nggih. Wong tak genjot mes gedhekane wis sikilku kesel ming bleb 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 bleb. Ah menika gusine kok sing anu Busine kerawak po. busine niku pun mboten murah. Ha wingi tak nggo kesusu resepsi jelek. Bleb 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 bleb. Ketote niku. Dres. Bleb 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 bleb. Malah mesti tak brokke nang nggone aku mlaku. Ah ditunggangi ora muni mesine Ya kaya ditunggangi ra ngene iki gelem. abote di kendaraan malah repot to ngene. Nggih. Wis tak Monggo. heeh tak nyambut gawe. Nggih, monggo. Ya.
wis liwat nggone mau, mbokne. Bola bali ya mung tekan kene iki. Kene iki omah iki nomere ya. Ya kuwi to. Nomor. Kuwi pira to kok ngono ki? 3, 7, 9. Ya iki to. 3, 7, 9. Wis genah kene, ini kok sepi. Wis gak. Kula nuwun. Monggo. Seru. Nggih, akeh wis ana. Kula nuwun. Monggo. Wah. Kula nuwun, Tebe. Aku wedi aku. Oh. Hati-hati, nek taring hati-hati. Sing muni Sing dhisik. jegok iki sing Galak. sing jegok iki sing endi kuwi? Dudu kuwi dudu. Aneh, hati-hati wong galak. Tas bersalin. Dadi galak. Bersalin niku napa? Bayen. Oh. Wah, gede-gede kali sampean padha. Anake niku. Nggih. Nggih. Ale kula? Padha. Oh, anten sing sak samang ora? Mboten kecilian. Jawa sing ngono kok kuwi mesake. Anake sapa? Kuwi. Kuwi. Kula nuwun, Tebe. Sampean kok rene iki mingiyup Bat apa kesasar? Anu, Apa mboten- ana perlune? pancen kula sengaja. Kula pun triyasi menika ingkang mandi wonten perapatan ing dalemipun niki anak kula, griyanipun anak kula. Kene iki. Nggih. Nah, Ning didi panjenengan Tebe wong radi ageng malih. ha iya nek anakmu ta? Nggih naminipun Angka Wijaya. Oh, nek Angka Wijaya dudu kene. Lho. Tanjung Anom. Oh, Ora, kuwi rak mung geguyon ya kene iki. Tanjung Sastra. Anom. Nomere mboten karo. Mboten lagi. Nika tak kula aturi mresani Tebe. Nomoripun rak sami to. Oh, Tenggos Kedap. Nggih. Panjenengan dalemipun pundi? Tak kandhani aja ngomong. Nggih. Aku ki ololo batur. Oh, nggih. Wah, kene iki meng batur Nggih. kok lemu dan bayi le ngundang kita. Nggih nyuwun ngapunten Den Bayi Batur lah kula mboten ngerti ngerti ki lak ya wis. Kok Jenenge ngece, wong batur kan dadak wae dan bayi. Ampun kelajeng. Tenggos Kedap. Nggih. Nggih, Iki sing kene melu ta. kene. Wonten tamu. Kula nuwun jenengan. Nuwun. Monggo Pak. Nuwun. Monggo lenggah Pak. Nggih. Nggih, Iki nggih kene jejer karo dhewe-dhewe. Nggih. Kula nuwun jenengan. Wonten napa? Badhe madosi anak kula wonten. Kang Putra. Nggih, sastra. Sinten nggih? Sastra Angka Wijaya. Sastra Kawijaya. Nggih. Oh, Monggo. mboten klentu nggih. Panjenengan sinten, Pak? Kula menika bapakipun anak kula. Oh, Bapak to? Nggih, menika Mbak nggih. Kula mbokne kula. Kleresan, Pak. Monggo Mbok ingkang Nggih, sketsa nggih, lenggahipun. nggih. Wis kene Pak ne wis. Panjenengan menika sinten? Inggih pun tepangaken awon-awon kula menika Wah, Kang nggih boten Putra awon mantu, kaya Pak. ngoten. Mantu. Inggih. Mantune awake dhewe. Mantune sapa? Ayo. Kok ngesus mantune sapa? Ayo mantune awake dhewe. Oh, lemu. Ayo seben. Ah, Terus Bapak panjenengan kalian Simbok, Nggih. kalau mau nitih menapa, Mbok? nyepur. Oh, tidak nyepur. Wiwit enjing wau. Menika menapa kok iki saja? anu angsal. Repot-repot, Bu, nggih, sampun. Uwi kalian growol, nggih. Nggih. Growol dereng nate dar growol. Dereng. Nek basa ya ora patut ya. Nggih, prayogipun mboten basa mawon Kono wong mantune yang kok. sepuh kok. Mantune ki wong ora apa ta wong ngajeni ku. Ane ya ora ya ana ya. Boten dados Ah, menapa nah, malah wah. saenipun boten basa Oh, kowe kene. malah tak tablek pisan kowe wong Wong mantune kok basa. wong kajen karo ora ki gemantung Siapa? awake dhewe. Padane kowe ngajeni kono ya ngajeni nek kono ora aku. Sampun kajengipun to, Pak, boten dados menapa. Nggih. Apa no mantu kok malati ora ya nak ya. Boten, Mbok. Nyogrowol Oh, nyok. nggih. Nggih, sampun matur nuwun Yati sanget. ya le Pak. nampani no. Mangke Kang Putra remen menika. Kaya mengkone Seneng kok arang senengane bojomu enak iki. Iki dol gamburi kana. Dol kana Bapak mburi, karo Dol. Simbok sing mari. Asal-asal kok menika. Kana singgahke kana sik. Watu. Growol. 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 Waduh, kok bau banget nih. Ayo kaya ngono kuwi kok. Wis kono disinggahke wong karang wong tuwa sing gawa.
Anu kok, Pak. Nggih. Ingkang putra dereng wangsul anggenipun nyambut damel. Aku arep ora basa ya wis apa kewuh. Ora apa-apa wong romantune kula mung desa banget. Ora. Menika prayoginipun Bapak kalian Simbok mestenipun sayah to. Monggo kula aturi tindak wonten griya wingking. Dar rumiyin ngunjuk-ngunjuk rumiyin Pak kalian Simbok. Ning nganggo madang. Nggih menika dul kae dicawiske sing apik ya. Sampun, menika sampun kula tata, sampun kula rakit. Ayo daran nunjukan ya aja nganti ngisen-isenke aku. Menapa sampun luwe? Mbok menawa dereng Aja luwe? seru-seru kok. Oh iya. Kae ditatake mengko nek kanggo sare bapak kan. Rene batur ki rupane kaya cecak ya, mlirik. Kaya meden. Mangke menawi badhe ngersakaken ngaso, Pak. Nggih, heeh, iya. Kalian Simbok. Ora usah bingung-bingung. Monggo tindak griya wingking, Pak. Gawa kuwi kelasane iki rasa digelar wis ana nggone ngono. Menika yo, panggenanipun. Kene. Dipun sketsaken lho, Pak. Kring. Kok le kadingaren. Klonthong. Niku napa sing klonthong? Lamae dinep gek dingake to, Dul. Nggih. Iki lonang buri. Belek kok klonthong-klonthong iki. Montore disinggahke. Sampun. Lho kok motor singgahke? Lho, mangke nek kepanasan kok Lebokke ya. garasi masa singgahke po arep dilempit. Ndak lawas. Pundi? Singgahke mburi. Oh iya. Sono dikek kono dhisik. Aja tarani panganan. Menapa menika, Den? Grajen. Lho. Anggo ngresiki joben kuwi. Oh nggih. Kae unjukane Ndara Kakung kae dicawiske kene. Nggih. Wah, Ngunjuk sik, Mas. saka rapat Ibu. Saking rapat to kok dingaren. Kok wingi ora ngendika ta nek tindak Dadakan iki mau Oh. dituding kon pidato. Nah, Sampean ya iso to? Bisa ya kepepet ya Ming. Saudara-saudara yang terhormat. Apakah ini nanti yang saya uraikan? Ampun jenengan iki ya aneh kok ya. Saya kira tidak ada. Ampun lah wong ngendikan kok kaya ngono. Mas saiki anu unjukane lho. Iya. Apa iki kok? Wah, Tak nek tahu yane si aja Preso. kopi ah. Ya, Mas. Jaganen awakku. Yane kopi, yane iki es teh. Es teh? Hmm. Oh, ayo anu kono kae Wong digoleki es teh. kantoran
Gantos. Heeh. Aku engko kerono nek selo. Oh nggih. Ha nggih Wong Mas. saomahe salah kabeh praturane mek ngemo wong sitok ora titi. Nek aku nganti tumeganing lena ki nggih. Apa ora rugi kabeh to? Mosok kantorane kaose teles. Ora dina ces-cesan. Kaos kaki kuwi rak teles to? Apa Oh, awau teles sing ngarep nerantang kerah kire. Aja ngono alung tok kerah. Mas, Arep ngandani apa? sampean ki mesti seneng lho atine. Heeh. Iki bapak karo sibu tindak mrene. Nah kaya tas kirimi. Tas dikirimi. Tas tak kirimi. Oh, winginane Wesel. kae. Ane yo ben to Jaluk saking salak. kangene. Jaluk apa? Salah. Mbuh tekan kono basa. Ning malah nyangguran-uran ke salah. Basa. Salah basa rada enak. Oh, sampean ora cocok karo larasan. Kleru ya. Gending. Ah wong kantoran kon gending. Wong kantoran ki ning ngetik ta. Sampean ya iso ngetik to. Ala kan ana wong kantoran ki cekelane ning depane tik. Tik pulpen. Apa? Bapak karo simbok ki tindak mrene. Ya mokal to. Kok mokal to? Ha saiki nanti. Asanika sak lembe ngaso. Aja ngono nang ndi? Teng mburi. Ngloteng. Mburi kok ngloteng. Tundang wong kok gedayan ki wah kowe wis wong wedok sing ora iso junjung diri ya. Dirinya itu harus dijunjung to. Jangan dimerosotke sama sekali to. Angere wong yo tak lebokke ngomah yo kepiye to kaya ngono kuwi. Ya nek wong tuane dhewe nek gak. Kok nek gak iki piye to? Aku ming tiru kowe gandeng sekawetan gak ngene nek. Kayak urung suwe nang kene gak. Bu, kowe wis ngliwet, gak ngliwet. Gak. Ngono ta? Saiki wis luwes. Endi? Nika nembe ngaso kok. Apa diaturi tindak mrene apa? Lah ya aku tak weruh ta, ya nek wong tuaku tenan nek kudu wis bacot kletek. Nek ora tenan apa ya tindak mrene perlune apa? Enggak contone kang apa? Betul. Kae bapak karo ibu kae nek ora sare diaturi tindak mrene sedina. Datore mriki. Oh, nggih. Goblok sama sekali. Piye, kaya ngene iki piye? Dol kabeh aku karo mbokmu niate ya sarep melu kowe. Ah, piye kabu kowe? Aja cedak-cedak. Ya hak. Loh, Ya hak. Arep-arep wak. kowe iki piye lara awake apa le? Lara awake. Bune. Kula, Mas. Sama sekali kleru tindakmu. Lah ya iki Iki wong kaya ting cemimi kaya ngene tak turake patidur putih ra jamak. wong ya dekmu kok le ngandho. Omahe wis tak dol utamu wis tak sauri kabeh. Saiki tontonen to sing cocok. Gek mbokku kok semono ki njut kepiye? Kepiye anake wis semene kok mbokne ming sewungkus. Walah ken biyen Sewungkus abade alit menika wong nyatane Iki aja wong tuane kok ya panjenengan ki. Kepiye to, Mas? Aku bapakmu iki. Aku ora nganggo lali. Aku wong mikir. Aku wong wasis. Nek Wong wicara. Dadi peraturan itu harus dipakai. piye ta iki? Bagaimanakah? Pak ning piye? Iki karepe iki piye? Ya iki nok, anakku Ya ya iki iki. anakku ya Bojomu siki. ki ya anak. Iya. Angling aku. Iya karepmu gandeng aku mulya kaya ngene. Ngilo wis sak awak ketok kabeh apa ketok aku?
Ora aku iki kowe sugih aku ora arep njaluk karo mbokmu. Nek pancen wong tuaku tenan, kenapa ora tak kei? Nek kowe terus ngaku karo aku tenan, ora sudi babar pisan. Ya kae. Kaya ngono to, Le. Ning arep weruh kangen ro. Oke wong sing ngaku aku. Dasar aku wong sugih. Undang. Kowe ngali ngono to, kowe piwit. Petuk sapa wae byuk. Wah, wis wong kok kaya ngono ya. Petuk kanca byuk. Nek pancen kowe wong tuaku tenan, kenang apa ora tak byuki wuh. Sakarmu, wis sakarmu. Nek aku eling nek kowe anakku dene kowe ora keling anakku wong tuamu ya. Ya sakarmu, lek mung ngaku aku karmu. Ayo sa. Apa ana wong omahe kaya ngene? Jobine wewiron. Iya aku ora maido. Kok minta gawake bili kambil nggo apa? Lho iki kedah-kedah wong. Kedah-kedah ora nganggo kedah. Ya wis ngono wae ya, Nak. Aku luput njaluk ngapura. Pane apa? Ning arep nunut kamukten ning arep ngeyot, ngaku iso wae tujune aku waspada. Aja aku waspada. Karemu kepiye to, Le? Wis ora kena lunga saka kene. Kae, Nak. Nak, Menapa, Pak? biasa ana luputku sing gedhe pangapura. Nek iki anakku tenan, aku ora lali, dene aku ora oleh nang kene ya ora dadi ngopo. Ora apa-apa. Sing laras to. Ben. Kowe kuwi nganggo dipikir ta, Bu? Tangga teparuh kancane dokter, master. Panjur duwe wong tuwa kaya ngene, apa kurang isini-sini? Pancen wong tuane aku kok arep kepiye meneh. Nek pancen wong tuaku tenan, kenapa teko rene ra interlokal? Nggih, Pak. Ora memberitahu. Ingkang putra kula ingkang nyuwunaken pangapura. Wis ora samongan, kowe ora sambung, ora campur urusan. Kudu minggat dina iki. Ah, ya wis anu ya. Wis ayo, lunga. Derekaken nggih, Pak. Derekaken nggih. Dos pundi, Mas? Kowe nerajang wewaler sing ora bener tinanggenamu nang omah. Kula Ha iya wata. Tansah nglirwake karo wong lanang. kula nglirwake nggih napa, Mas? Keneng apa omah kaya ngene tak leboni kere-kere. Oh, ampun ngoten iki. Iki lho ambune sprene rung ilang. Kok ambune sprene ora ilang, mbok ampun banget le dak sia. Niku rak wong tuwa sampean dhewe to. Niku rak sing ngukir jiwa raga sampean to. Kok le banget-banget dak sia to sampean niku. Sampean niku mang mikirke sing tenane to, Mas. Napa sampean niku lali? Nek mula pancen dudu wong tuane tenan, apa ya gedarang-darang ado diparani? Sampean kok ngono to ya? Aku ki jane wis seneng lho. Aku ki jane wis tresno lho. Ning saiki njur balik ora seneng niku kula karo sampean. Sing ora tak senengi nggon kelakuan sampean. Aku ki ora kurang mangan, ora kurang nyandang. Ane wong sampean ki karo wong tuane dhewe kaya ngono to. Ebo nek wong tuaku sing tekan kene, apa ora mang timpal-timpal kaya wuh. Nek wong tuamu akeh ngarep lawang tak junjung. Tak cemplungke kulah ben adem pikire. Ning aku ora seneng. Aku ora seneng Kowe ora seneng sampean kok gak ndi? sia, sampean sia-sia karo wong tuane dhewe. Kowe ora tak senengi kok ndi? Apa ora bakal dosa? Apa ora bakal kualat kaya ngono kuwi? Lemu ora seneng kok ndi? Kula le ora seneng sampeyan dak sia karo wong tuane dhewe. Kowe membela karo wong ki Lah mau. mesti to. Aku ora nganggo wedokan ra dadi ngopo. Minggat. Sampeyan Minggat. Wis saiki ya minggat. undang aku tak lunga. Oh iya tak terima-terima Mas. Saiki malah urip wong loro. Ngoten. Saiki ngene. Pripun? Kowe tak tinggal nang kantor, aku kowe ngliwet. Dan bae. Engko aku mulih madang wong loro. Dan bae kami nuli lunga. Nih.
Piye? Badhe matur wonten ngersanipun Den Bayi ingkang minulya. Mesti ta? Gandeng kula nyemerepi kawontenan ingkang boten ngremenaken sakmenika total-totalan babayar. Lho. Sebab nek kesuwen kula tememplek teng awak sampeyan. Kula sesuk ndak ketularan. Cak-cakan sing ora nyenengake. Bojo wis tega ditundung, wong tua dimoi. Apalagi pembaturan. Mesti disia-sia. Pun kula nyun medal. Pundi kathok kula jaluk. Dur kok ngono kuwi omongan dapukan. Lah Kuwi omongan dudu resmi bathukmu lan batinmu. pripun? Kaya ngono kuwi ora bener. Tak kei tempo 3 menit pikiran tuh. Pripun napa? Gedarang-darang kleru kowe. Lho, klarunipun? Nek lunga saka kene kleru. Wong niku rak ndek antepan dhewe-dhewe ta Den Bayi. Bejo cilaka niku sing nyangga kula. Bojo tak kon lunga kowe ndincin-inciman endo dul. Endo tak slidik iki endo lemuni bapakne Jawa, mbokne gembel. Sing arep ngepek lehor. Lah ngeten mawon Den. Pokoke wis andum slamet. Sampean bejo kula bejo. Lho pun mboten kena diselak. Wis kowe Pun, tega tenan. Wis ora Wis sudi kula. tinggat, wis potongan. Pecan-pecanan. Ben aku wis saiki aku arep ngaso. Ben ngeremke pikir. Omah semene malah tak nggoni dhewe. Peplayon ora ana sing ngelekke apa. Ngaso. Wis tak tulis-tulisi kuwi mau. Sing pundi to? Lho, kepiye ta kowe iki nak panulis to? Mang contoni sing ditulis sing pundi? Hah? Mang contoni. Ya sik engko selo-selo kuwi. Oh, niki to? Ora ngono. Sing wonten Aku gambare ora niki. ngerti tulis ya kowe iki. Mboten ngertos. Lah ala dene lengingo kowe kuwi. Kula ming nulis sitok to. Hah? Ming nulis sitok. Ha iya, mlebu metu ning dagangan ki nak
Kowe ta sing nyateti? Niki sekula tulis mlebu. Endi? Niki. Oh, yuk sing metu? Mangke. Lho kepiye ta? Mlebu kok njuk iki njuk rat ndono ki kepiye ta lek mau nulis ki? Sing mlebu niki rak mriko. Nah iya, Sing metu rak mriko. nang jaban buku kuwi. Lah nggih to. Kepiye to rumasa kok njut alah dene kowe iki nulis ra iso maca ra iso piye to? Lho ning nek nembang Iso? Nek nembang. cetha mboten. Oh, lek rada kenal. Nek nabu. Nabu? Iya iso. Nah iso sok tak kene nukokke gamelan. Pinten? Iso ta? Pinten setel? Gamelane? Nggih. Ayo kira-kira sak setel wae. Njur pirang setel iki arep nggo apa? Jare sampean riyen tipak ledek. Coba. Sampean. Aku mah. Nggih. Ra, Jare riyen nika kaya sak ngentir. ra. Lho kok ora Ora. sampean riyen rak muni Kok dadi. ngentir kaya jangkrik. Nek nembang nika nek nggo ngarep corong nika kaya sak umak-umi kali dondom-dondom riyen. Kuwi bingak, ngerti ra? Bingak. Piye sithik kok lek bingak. Heeh. Mengko dipen apa to kuwi? Bingak ya ta. Ya ndang anu. Lah aku lek ku kagol ki mbiyen rak ya njut dipek bapakmu kuwi ta. Wis sampean riyen dipet. Lho kepiye? Nah aku alung men dinengke wae rak gogrok dhewe. Heeh, gogreng yo nibani kowe ya. Nibani semono kuwi ya ora pasah. Anjuk wong kok yo ngenengke wae. Sampeyan niku jane ora pati cecek lho nek kali juragane niku. Apa iya? Niku nek dadi garwane sampeyan. Nek le cocok piye, le ra cocok piye, bab apa? Bab kepiye? Rada ketuan Sapane? sampeyan. Aku. Nggih. Oh, lah ning biyen sing banyak iki juragane lanang kuwi sik kowe ora ngerti ta. Urien dagduk-dagduk niku juragane lanang. Ngopo kok dagduk iki? Banyak ini. Tegese iki sing komeng ngono. Sa- Edanan aku, Oh. lah kowe weruh aku biyen klenger kowe. Waduh. Tenan. Ah saiki wis setengah klenger ya. Ya ra ngene. Mulakno tipake mbiyen nggon bathuk niku kok tipakan to niku. Tak gaweng lah. Wah, seni nggih sampean? Seni. Ya seni. Iya ta. Wah nek kowe kok lewat neges-neges piye ora patek duga aku. Ngomong-ngomongan lho iki, Men. Kae treke wis arep mangkat sing gawa gendeng 2000 kae arep mangkat. Nah nggih sae. Nggih. Lho kok sae-sae kepiye? Lho nek pun mangkat Lho kae ditata dhisik, kae sing terkuning, kae mengko terus ditata meneh kanggo bali kuwi. Kuwi duwite wis kabeh. aku ki kuli apa juru tulis niku? Ora. Nulis yo ora iso apa-apa ora iso, jerisamu ki ngopo? Nata buku Nata buku andekno muni iso nulis, arti was tak nek gaweane ya ora dadi Aku ngopo. lho riyen sekelane niku sopir kok. Nih saiki kae ditata Gendenge sik. dituk sik, sing ati momo. Niki pun ngajeng dikirim kula. Nggih. Kula nuwun, Pak. Nggo nak nggo. Kula kok, Pak. Nggih, monggo. Coba to. Sing pesen gendeng wingi niki. Lho, Kula, Pak. ya kuwi ta Pak ni. Sapa to? Ah kuwi Kula, Mbak. anake ngono kok. Kene. Kene. Ah, wis kepiye Piye ta kok iki? nggih? Mantune. Wah, ayo Jebul wis. palupi. Kok palupi ta? Sinten? Sanes kok. Iki anakku. Oh, mriyang kang putra ta, Mbak? Mantu. Oh, mantu. Mantu ki dendoke cempel kowe iki. Kuwi anu sing rewangku. Kene nak. Wah, Juru tulis kuwi nak. kadingaran dhewe wae. Namung piyambak kok, Pak. Ah, ayo karo ora karo bojomu. Boten. Lho kok mboten piye ayo tilik wong tuwa Karo ki. kok njuk le nggawa tas kok telu.
Menika ngaten, Pak. Heeh. Nggih, kula badhe matur kalian Bapak utawi Ya kan Simbok. niku sing kepenak nok kene. Nggih. Piye to? Nai wonten klentune ngatur kula nyuwun pangapunten lho, Pak. Ya padha-padha, heeh. Ngapa? Gandeng kula menika rumiyin nyumerepi Bapak kalian Simbok menika tindak mriku dipun daksiya kalian Kang Putra. Kula ingkang sanget mboten nrimahaken, Pak. Wah, rasah melu apa-apa sing tak lakoni dhewe, kowe rasah melu mikirke bab lelakonku nok kok dadak. Neng kula ingkang mboten remen. Sebab kula menika dados simahipun Kang Putra sampun sawetawis dangu. Neng kok wonten kedadosan kados ngaten kula ingkang mboten remen. Ya wis bab kuwi ra dirembuk. Dadi wong kula menika pisah kalian Kang Putra, lah menawi kepareng Bapak kalian Simbok, kula badhe nyuwun nderek wonten mriki. Loh. Kepiye ta wong bebejan ki wis dienggo sak lawase, aku wis seneng ya sebab ngono aja tok pikir aku. Ning kula mboten remen kok, Pak. Wae dadi nang kene. Mawon nggih, Pak. Arep nang kene wis ben. Kula nuwun. Dinggo gantine anak. Sik. Apa neh? Wis tunggale iki. Kula ingkang sowan. Loh, Lho kok kowe ta? Inggih. Napa? Panjenengan kok sampun dumugi Lah riki. aku wis sawetara ning kene. Napa kowe? Kok dorene Mboten ngira nek ketemu sampeyan kula. Dikongkon juragamu kok. Pun mboten sang gagas duragane Kakung. Pun awake dhewe niku ngili. Lho kok awake dhewe sapa? Niki sinten iki? Aku ki mandor. ki wongku. Oh iya. Kowe iki ra Iki Kula Dede Batur biyen. inggih. nang kene. Lho kok terbae. Aku biyen aku ora ngerti. Lah kok irit-iritan Dul. Piye napa? Menika badhe sowan Kang Bapak. Oh, Dikongkon wangune iki dikongkon. Inggih. Dikongkon Nggih Bapak kalian Simbok. Dikongkon jujul kowe nak iki wangune. Mbok menawi. Apa? wis tak takonane. Pesen Mboten dagangan. mboten sah jujul-jujulan wis barang pas. Genepi apa-apa. Dadi kaya wong tetu. Ngeten nggih, Pak. Heeh. Menawi kepareng kula ugi ngempek gesang wonten riki. Oh. Sebab kula sampun medal kalian juragane Kakung. Ora karo-karuan to. Sinareng panjenenganipun tundung kesah nika kula muntat to. Karo garwane kok tega. Karo bature mesti ditundung iso. Iki ngono. Karo wong tuane dhewe tega kok aja meneh karo aku tawa kowe. Lah ngaten. Mula sampeyan kula goleki nek gelem sesuk sampean kula pek. Aja sembrono lho. Oh, Lawanan udah sembrono. Mandore rong de bojo jebul. Syukur mandor-mandormu dhewe kok iki butuh kowe. Lah iki ngono no. Nggih, Pak. Iki saiki ngaso-ngaso dhisik. Oh, nggih. Ya, ya. Kene iki nggon piyayi. Nek nang kene iki saka lengkeki mrenter. Joget ambak. Ayo sekesuk Ramadan.
seneng. Kadeng uling sak ento kok sepi sume petala lanti mas palilante kok sepi ya sume piyayi aku sing wirawiri mingkirek kuna kawan doata dan kok gak kerekot iki para nyai dong wis ya ilang-ilangan blong cikati walang sangi malapenggra nuwun Kek macang iki krungu. Siter ya. Napa ta, Mbak? jampi tumangkat aku Dipun malah ditutuke ledar to, Mbok kalih mirengke. Engko malah nek ben suwe Suarane kaya rada patut. kaya ngene rasane wong dadi Sekolah demi niku. kamu lak perih ya weteng wili sampean Malah nek gelem saben dina ken mriki, Mbok. Mbok ungakan bone kek kancane ana ora to? Ambu kok sik tutupne nek mas. ngaji golek kapi terang Iki dare lawuh lho, Mbok. Jangane wah jero ngomongke lodeh Iki mangke turane. Oleh galur sajake. Niki mangke simbok nek jaro rantek. Dikeke nika. Terus iki karo dhuwit 10 niki lho, Mbok. Durung wis ana durung antuk kurso
iki Kancae ngapamu Mbok kene dar kok ya mung sithik ta iki. Bapak niku ben tutupe ya iku sangune Pun to Pak Lidar. Wah nganti nglecet kabeh ora dingak-ngaki lawang. Yo nak ngadul. Wong ki nek apes. Lidar disekecake ning nggih segi prayogi nggih. Aku ki weruh ora jero malah do imbuh. Kan saya gek njaba barang mangan. Kok nantang kliwat menan. Iki dintake wae ya. Oh nggih. Niki dite pecah niki mangke nek di nika dulungke nika. Walasan wartake kira. Pun kula neane iki. Oh, lah iki lho malah ana pecah. Ya. Lor mau wis omahe elek le njaluk iki glangsaran dadi. Sak jam jeng. Ya wong. Mbok anu diweling, Mbok. Nek gelem saben dina ken mriki. Geleme dhewe. Dhewe ana kono. Pangling wengi Ora wis suwes ta. Nora pangling suwa. Agate nek sing barang sijine nika nggih, Mbok. Kaya sedilit njur lunga Kuwi kok jan ngantek tanek. Mbok dipresani ndawi nika. Sae dados lak keju tangane. Mbok pun gak diparingi, Mbok. Pun dadak Gak diparingi nika, wong wis berenengan wae ngono kok ket mau. Kono muni aku rak ya wis. Nyat lho, enggak niki Mas. Lumbung desa ya kok bapak banget kita dadak-dadak iki. Niki nggo tuku mbako nggih. Kok nang pojok kono mau jaluke aja guyu waduh abot tenan. Dadak aja guyu treng aja wis. Kaya ngomong wae to. Kok ndunggu wae kok dikae wedang apa-apa ngono. Kok ra. Sampun ya, sampun beto Nyandul. gendul. Nggo tuku mbako, anane ya ming iki. Matur nuwun, Bu. Leh, Mbak, aku apa wae to? Kuwi sapa? Mbak, Pane sapa? Wes. si Mbok si Erju kae to. Hah? Wes, iki karo mbokne kok malah kok ngono. Si aku iki jenenge Cilik ra Erju to. Aduh. Walah, Mbok. Lek kowe iki kok dadi Aduh, Sapa to? rupamu njur kaya ngono. barang tak Wis salah, ya saya bubrah. tak walik. Iki Bapak. Aduh, Pak. Pepunden Bu, Pak. Kuwi sapa? Lho kepiye? Angka Aku ora anak kaya ngono, anak kuwi sugih ora anu. Aku ora Aduh, Pak, rak biyen. Ora ya biyen ya saiki Ya ya no padha. luputku njaluk ngapura kuwi aja selak lho Pak. Aku ki lek lemu neteske dhewe ku aja tak selak iya Pak. Wong simbok we tawang-tawang aspa. Aspa ki apa? Aspa ning Kowe kelingan saiki aku wong tuamu. Wah Pak ana luputku kowe tak bela mati-matian. Wah, kowe kudu nrimo lho Pak karo aku alah Bapak. Kowe kok kaya kon. Wis nangis Kok dadi malah kemekelen to. Aduh, Pak Leku nangis ora bab-apa. Aduh, selangel. Ora genah kowe iki. Ya
aja banget-banget Pakne, karang ya iki anake kulo delokno ki le pepanas ra wis berang-berang. Lang aku ki le mbela kowe mati-matian tak rewangi ora mangan ora ngombe wong ra duwe kuwi kepiye ta ora mesake kuwi. ming tanggo goleki kowe aku ki nganti le nyambut gawe. Bojomu ning ndi? Tok kok aja bojo-bojoan kae wong wis ora duwe onderdil. Kae wong wis ora wong sing wis ora temindak cara umum. Apa memper ta, Pak? Aku ki dilereni entuk layang saka kantor. Terus denene minggat apa-apa kukuti. Wis sakarepmu. Blangkon, kupluk, kukuti liyan aku ming tinggal lindas. Coba ta. Mula kowe ya Pak lan Simbok. Nek kepethuk menungsa siji kae aja nganti tok seruwe. Wah, leleteking donya, Pak. Nek kepethuk wis mau tepung, Pak. Wah, alah nganget kewe tak beset. Gon manik. Nah, Kula Mbak. Medangi glena. Iya, Pak. Oh, kagem Simbok. Anu kowe. Simbok. Ora. Mrene ya. Mrene nggawa wedan. Oh, nggih. Nyakakno Niki malah njokane bapak. iki kekno iki sing masih sik nyiper. Lho wong kagungane bapak kok. Ya wis ora apa-apa. Mbak, Kekno ora apa-apa. kaya Oh, gendruk. Lah ya Gendruk ta iki? anakku saiki iki kuwi ngono. Kok njur gendok Mas kuating nyas ambok wis mene wae. iki jenenge ngopo niki rak sing ngiter wae to, Mbok? Syukur Pak nek iso bersatu berkumpul. Dul. Grombol. Sinten menika? Bapak Lho, dadi Dul. sangane dol kuwi. Wah, syukur nek kowe setia karo bapak Dan bae sedang mboten pinanggih kok sikile mlethek-mlethek. Karang lelono ngetutke Janaka e. Wah, piye Pak? Menika ndara kula. Iki sapa, Pak? Iki rewangku. Wah. Iki anakku men iki. Niku. Heeh, sing tak omongke kae ya Iki. iki. Kula tetangke anake bapak kula. Nah iki Kaya jaran iki. iki kenging kerep dadi. Wis ngene wae, Pak. Intisari. Omah ki teken aku. Lho. Wong mari kudu dhewe. Kudu prihatin karo mbok. Njur mayar kon nek Kanggo kene. mayar. Nek arep aman uripmu. Ya nek ora ditekenke ora aman ngono apa? Ngono, perusahaan iki perusahaan apa to, Pak? Gendeng. Waduh, bener. Wis arek-arekane Perusahaanku aja nganti ora gendeng. Lah gendeng kuwi kebutuhan umum. Ana wong ora nggo gendeng, barang mesti gendenge. sing duwe omah mesti ya gendeng. Nah, rak ngono. Ya ora ketang piye-piye sok ana Nah, sing liyane gendeng ngono. ya mesti murah kabeh gendeng kuwi. Nah, ngono. Ah saiki aku gandeng nang kene manut idemu. Lah saiki malah sing perlu ki bojomu kuwi, nak ki njek karepmu kepiye? Kowe nang kene iki kepiye genahe? Menawi kula menika nderek bapak kalian Simbo. Bab iki bojomu ki. Iki biyen anakku ning nek saiki wis dadi gedhe tuwa ki dhewe-dhewe. Oh, nggih sakmenika kajengipun wonten mriki menados pundi? Gandenging putramna sajaipun nggih sampun mertobat Lho, nek kalian pancen bapak utawi tenan-tenan. Simbo. Aku ya gelem kanggo dasare kuwi anakku. Lan kudu gelem. Sebab ngene, Pak. Nek miturut Kok malah ngandani kowe iki rumah sak ora genah malah nek ngandani. ngene, Pak. Nek miturut anjur aku lho. Pak. Ya, ya. Piye? Anak polah bopo pra. Iya. Ah, nek gandeng kowe bapak karo simbok wis sepuh. Pelayune anan. Ya mengarep. Sak senenge kok ngono pane Loh, kok. kuwi hitungan sing resmi lho, Ya, Cok. ya, ya. Aja ngawur. Ora, ora. Nah, ngono. Tinimbangan esuk bapak ditekani ora ono. Dadi rebutan to. Ya rumana pane piye ya ya. Saiki iki amreh apike lan tertipe wong rumah tangga. Heeh, heeh. Ya saiki apike
tok Ya, serah. bener. Ngono wae mbok nek sebab awake dhewe iki esuk Senin jam 4 iki rak mati ta awake dhewe. Iya, ngono wae. Esuk gak repot. Ayo meng karek sok wae nek aku wis lara ngono. Lah wong mesine niku luput ki ngakoni keluputane kok malah Nek wong lumrah. Lan nek wong umum. Nah, ngono. Nggih ta? Mula saiki yo nang kene yo kepiye-kepiye yo dasare Ya aku. semen. Padane tak anggap niku kebo ngono. Ya, anggere tak kewanke wis capek kuwi. Lan ya kowe iki kudu kapok tenan. Iki bojoku wis nang kene. Iya. Aku bener. Pancen takon goleki kowe. Lah jare mau kepethuk aku mo. Dibesen manik lho. Ben ra weruh apa? Jare nek ora dibesen. Ora ngerti nek nang kene kok. Era kewirangan ra kowe. Kula wong ngomong ki diteliti, ditinjau keadaan. Sing Aja kewirangan ning iso. watong sak sul-sule. Lah iya sing kewirangan. Nek keadaan mendadak ngene iki isin apa ora? Sing isin sapa? Aku. Apa awake dhewe kok? Lumrahe ra. Iya, yes bener. Saiki sampean nang kene. Ketemu kumpul apik kabeh. Ngono. Mula saiki diupengiling-iling lakon sing ora becik ora usah dibalin meneh apa meneh kahanan saiki. Yes kowe nang kene Nek dhisik. kene dadi siji, mangan ora mangan nek kumpul ngono. Ya mulane kowe do ngrasake aja dumah akeh uripe kepenak, aja dumah kuwasa. Pokoke Iki ana iki lakon kaya ngene iki njur kepiye? wong urip nang alam padang iki aja nyek nindake, aja dumeh, aja dumeh. Saiki bareng aja dumeh. Aja.